اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا ودجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه القدور مثل حسنك ما رأينا فالضياء وجه سرور. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير
كريم الوالدين صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para bini sepuh, para sesepuh sedaya bolo-bolo ingkang sami kempal wonten sonten dinten menika wabil khusus sahibul bait sahibul ma'had wa khadimuhu Romo Kiai Masykur sekeluargi sederek kawula Kiai Haji Fahim Royani. Alhamdulillah wonten sonten menika kula saged sowan saged silaturahim dhateng pondok menika. Napa asmane Yai? Nurul Huda. Napa? Jenenge medeni jenenge udah bapak kula. Jenenge niku jeneng pengapesan kula. Alhamdulillah. Kula niku nggih nembe sadar niki wau sakjane. Ternyata jeneng kula niku nek dikeki kiai gak pantes. Dadi kula disebut Al Mukarram Kiai Haji ngoten niku ternyata jeneng kuwi pancen gak pantes dadi kiai. Kula nembe sadar niki wau. Kok ana sing asing ngoten lho. Artine kula merasa koyo ora patek tumen to, ana kiai yo jenenge Kausar. Kiai yo nggih Kiai Nurul Huda, kiai niku nggih saleh, kiai niku Kiai Masykur, misalnya itu cek gampang celuk-celukane. Kiai Hasan. Aku ora tau tumen ana kiai jenenge Kausar. Malah toko jeneng Kausar ya enek. Nggih saya sedulur. Warung jenenge napa ngoten gak patek patut.
Tapi yang paling penting wong niat kula mriki niku namung sowan, namung dolan. Kula niku mboten paham menawi ternyata dugi mriki iki sing rawuh kuatah sanget. Sing paling prinsip kados napa ingkang dipun dawuhaken kalian Kiai Maskur kala wau dalem nderek ndongaaken mugi-mugi pondok niki estu-estu lestari. Estu-estu dados pondok sing manfaat, sing barokah lan berkahi, lan mugi-mugi lare-lare sing sami ngaos wonten pondok menika estu-estu pikantuk ilmu-ilmu sing manfaat, lan tiyang sepah ingkang mondhokaken lare wonten pondok menika mugi-mugi diparingi manah sing tumaknina, sing sakinah, lan penuh semangat juang untuk mencetak anak-anaknya benar-benar menjadi ahli ilmi, ahli khair. Bagaimana anak-anak ini benar-benar memiliki keilmuan yang cukup dan juga memiliki pengamalan-pengamalan yang cukup. Wau disebataken kalian Mas MC, wakeh lembagane pondok niki. Pondok niki ternyata lembagane kathah sanget. Sampai kula mboten hafal ya. Wis pokoke mulai PAUD sampai nggih ngantos sekolahan tinggi. Ponlah terserah, sepenting muga-muga kuwabeh niku diridhoni kami Allah Subhanahu wa taala. Yes. Ono MC ne tuwa MC ne kaya MC final bal-balan. Saestu kula niku wis ngrasakne kok. Nggih. MC ne semua anget padahal kula ngantuk. MC ne semua anget tapi nggih terpaksa kula nggih kedu melek. Kanten nggih panggih panjenengan sedaya. Yang paling penting bagi teman-teman yang ngaji, bagi teman-teman yang belajar, sampeyan niku kena sekolah nang kene, sampeyan niku kena kemudian belajar pelajaran-pelajaran umum nang kene, tapi kudu dari awal mau niati ngaji. Artinya sampeyan kuwi panci ngaji nyambi sekolah, ojo mau wale, ojo sekolah nyambi ngaji. Dan ini penting untuk disadari oleh para wali santri bahwa kepentingannya adik-adik ini duduk di dekat para masyayikh, di dekat para kiai, khususnya Romo Kiai Maskur adalah untuk ngaji. Bukan berarti sekolah tidak penting, tapi pancen lari-lari ini takdir ngaji, Pak. Lah panjenengan ya kudu syukur sak gede-gedene ngarsane Allah Subhanahu wa taala dilalah duwe anak gelem dijak ngaji. Jangan ada wali santri kemudian merasa bahwa ini nek bocah-bocah panggah ngoja ngaji, iki engko masa depane piye? Iki engko terus nasibe piye? Kula niku mboten nate sekolah, Pak. Sederek kula niku mboten nate sekolah. Lho saestu. Kula niku nggih lulus SD, tapi kula gak paham ijazah kula teng pundi mboten ngerti. Saestu. Lho lulus kula yakin banget nek kula lulus. Tapi ijazahku nang ndi ya? Tapi kula pede banget lek kan nyalon Bupati Malang ngoten mawon nggih pede lho saestu. Lha saestu niku. Artinya jenengan jangan sampai koyok wong koyok dudu santri. Artinya jangan ada wali santri tidak punya jiwa santri, bahwa kemudian kalau adik-adik ini, kalau putra-putra panjenengan tidak memegang satu lembar ijazah, kemudian anak ini berarti bermasa depan yang gelap, bermasa depan yang suram, bermasa depan yang tidak jelas. Jangan seperti itu, jangan seperti itu. Apa maneh mek hanya iki bocah iki panggah ngaji ae, iki engko terus mangan nopo. Wah, pelanggaran ya. Pelanggaran tenan. Saestu niku. Karena innallaha takaffali talibil ilmi birizqi bitakaffulin khasin ba'da takaffulihi al'am tahta qaulihi wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Seorang santri sejati, pancen santri tenan. Dia orang yang berperilaku sesuai dengan keilmuan yang ia dapatkan, itu selalu mendapatkan penataan yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala, khususnya urusan rezeki. Sama nopo tahu tuh mono kiai tenanan terus melarat ngono, Pak. Duh, jujur-jujuran nih. Kiai tenan terus bingung sesuk mangan opo. Aku nek pengen kaji piye, aku nek pengen umroh piye, tahu tuh ngono kuwi. Kiai anake wis melanggar aturan negara, Pak. Aturan negara niku rata-rata kabeh iku mek loro dua anak. Rata-rata kiai wis melanggar itu. Rata-rata kiai iki anake akeh.
tapi kuwabeh toto, nggih mboten? Kuwabeh toto. Padahal nyambut gawene gak jelas, ya mergo barokah. Pangkane nek putra-putrane jenengan kabeh pengen berkah uripe, arep dadi apa ya monggo. Monggo, arep dadi polisi monggo, dadi tentara monggo, dadi bupati monggo, dadi wali kota monggo, gubernur monggo, presiden ya monggo. Tapi bagaimana kemudian ketika dia berangkat untuk menunaikan khidmahnya tadi, dia tidak kehilangan jiwa kesantriannya. Nah, itu yang paling penting. Hari ini adalah bagaimana panjenengan sebagai wali santri benar-benar tahu bahwa aset panjenengan yang paling berharga di anak-anak niki. Anak-anak niki lho saestu. Jenengan ini rencananya badhe sedo no mboten? Lek jenengan badhe sedo, maka jenengan harus memastikan bahwa walaupun jenengan meninggal, walaupun jenengan dipundhut ke Allah Subhanahu wa taala, tapi transferan pahala itu harus terus mengalir. Karena orang tua yang sukses itu adalah orang tua yang mampu mendidik anak-anaknya menjadi penerus kebaikan daripada orang tuanya. Artinya yang jenengan dhewe dadi wong apik, Pak. Aja gak ngawaki. Wis penting anakku apik. Padha mbek sakniki. Sakniki niki lagi usum-usume wong tua senengane anake apal Quran. Mu anake dipondokne supaya apal Quran, kudu apal Quran, kudu apal Quran. Gak apal-apal seneni, dihukum, kadang dilongi weselane, dilolongi kirimane. Mergo wong tuane gak apal. Wong tuane yo ora tau ngapalne, ya lho. Dadi yo gak ngerti kangelane ngapalne. Makanya jenengan sendiri juga berproses menjadi orang yang luar biasa. Kemudian bagaimana anak-anak ini tumbuh kembang untuk menjadi generasi penerus yang luar biasa pula. Mereka pancen semua orang mesti tahu, jenengan kabeh mesti tahu krungu ida utlika ida mata ibnu adam ing qata anhu amalu illa min salas. Nek jenengan kabeh wis sedo, sudah kabeh pungges, Pak. Cara bahasane wong Kediri, gak paham oleh wong Malang. Pokoknya pedot tel apa jenenge? Wis putus, benar-benar semuanya sudah terputus. Illa min salas sedekatin jariyah. Kek jenengan tahu sedekah apa ono meragukan bianget. Ya sedekatin jariyah itu ya bisa misalnya wonten pembangunan masjid, musola, madrasah. Kadang-kadang wong yo ngono, sedekah jariyah yo anggapane bangun masjid ae. Wae masjide pirang-pirang sing jamaah gak enek. Sing ngisi yo gak enek. Lah nggih. Padahal amal paling istimewa bahkan mengalahkan jihad Dawi Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma adalah tabni masjidan tu'allimu fihil Quran wal fiqha fiddin. Wal fiqha fiddin kadang-kadang dipedhot mek wong-wong. Kadang-kadang wong-wong yo gregetne, mau-mau dipedhot. Amal sing luwih istimewa tinimbang jihad iku mbangun masjid terus awakmu mulang Quran ning kono lan ilmu fikih, ilmu agama. Mergo Quran tok, bahkan kowe apal Quran tok iku ya muskilat, Pak. Lho muskilat tenan. Lho saestu nih. Lah apa? Kamu hanya akan berdalih misalnya khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Sakniki kan ngoten lagi usum-usume wong senengane ngongkon anake apal Quran. Banggane gak karuan lamun toh anake apal Quran. Tapi gak dikongkon ngaji. Kok anak kula niku alhamdulillah Gus hafid nih. Kopat kapit apane? Hebatnya apa? Bagi kami para santri, bagi kami yang ngaji, paham betul bahwa fahmu harfaini itu afdal min hifdzi wikraini. Apakah hafal Quran tidak baik? Iya baik. Tapi jangan menggunakan khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Orang terbaik dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan kemudian mampu mengajarkan Al-Qur'an. Loh, iku sampean delok kitabe, Pak. Sampean iso delok Fathul Bari, sampean iso delok kitab-kitab syarah hadis yang lain. Semuanya siapa? Man ta'allamal Qur'an itu siapa? Orang yang belajar Al-Qur'an itu siapa? Ya man jahada nafsahu bihifdzil Qur'an wa fahmi ma'anihi wa tafsiri ayati. Jadi bukan hanya sekedar apal, tapi benar-benar menghabiskan seluruh umurnya untuk
memahami Al-Quran dengan sebaik-baiknya, memahami artinya, memahami tafsirannya, kemudian wa yuwaddihu mujmalahu, baru wa yu'allimu ghairahu. Paham tenan mana mufassal mana mujmal. Quran ini angel, Quran ini kitab induk, Pak. Quran ini angel, harus ada beberapa perangkat yang cukup untuk kemudian ke sana. Jadi kalau ada orang latah kemudian ngomong ayo kita kembali ke Al-Quran, ayo kita kembali ke al-hadis, loh itu benar, tapi prakteknya harus dibuat benar juga, karena ajaan yang benar tapi ajaan ke arah yang benar dengan cara yang keliru itu ya masalah, Pak. Karena kata Imam Qarafi, al-jumud alal mangkulat abadan dolalun fiddin. Wes ora usah kitab-kitaban, ora usah sampean belajar Fathul Qorib napa wae jenengan ngaji napa wae? Fathul Wahab. Ora usah wahab-wahaban. Ora usah takrib-takriban, ora usah sulamut taufikan. Iku kabeh karangane ulama, potensi salahnya tinggi. Ayo kita kembali kepada Al-Qur'an, ayo kita kembali kepada Al-Hadis. Karena itu adalah dua kitab yang tidak mungkin keliru, tidak mungkin salah. Oke, kita sepakat. Tapi siapa yang kemudian menjaga otentiknya Al-Quran dan Al-Hadis kecuali ulama? Kok kemudian kita tidak boleh percaya dengan ulama, itu bagaimana? Laulal murabbi ma'araftu rabbi walaulal ulama ma'araftul anbiya. Siapa yang membuat kita ini kenal dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali para ulama itu? Awake dhewe iki lho, Pak, wong Poncokusumo, Pak. Desane koyo ngene iki lho, dalan paham ra? Aku iku arep mlebu rene, mobilnya tok kudu gentian. Kudu gentian tertib koyo arep hisab lho. Paham ora, Kemudian kok bisa-bisanya kenal seseorang ismuhu Ahmad sallallahu alaihi wasallam sing wulida di Mekah. Bayangkan, ada orang dilahirkan di Mekah sana. Dengan situasi secanggih ini masih butuh 9 sampai 11 jam untuk kita nyampe ke sana. Sopo sing membuat awake dhewe kenal lek ora ulama? Laulal ulama ma'araftul anbiya. Kalau ada, tidak ada kiai-kiai di sekitar kita, niscaya kita tidak akan pernah kenal dengan yang namanya para nabi. Gak kenal apa maneh Mbah Nabi Isa, Mbah Nabi Musa, tansaya gak kenal, Pak. Moro-moro ayo kita kembali ke sana. Kok aneh angel tenan. Lha sampeyan gak percaya, gak butuh kitab, jempalik tenan sampeyan. Lho nuwun sewu, Pak, Bapak-bapak. Jangan mudah terprovokasi oleh hal-hal yang notabene disalahartikan. Ngene dianggap awake dhewe senengane musuhan kabeh wong liya. Tidak. Saya hanya akan mencoba menjelaskan bahwa kita ini orang biasa, Pak. Kula panjenengan ini wong biasa, bukan siapa-siapa, tidak punya pengetahuan sedalam itu, Pak. Contoh saya enggak usah angel-angel. Ayo kita kembali ke Al-Qur'an. Aqimis shalah wa atuz zakah. Aqimis shalah wa atuz zakah. Deloken mulai Fatihah sampai An-Nas nek ana kaifiyati ita'iz zakah wa iqamis shalah, pengen roh aku. Endi ayate sing jelas nek kaifiyatiz zakah, kaifiyati adaiz zakah, mana yang menjelaskan? Tidak ada. Quran itu, Pak, ayat itu tidak pernah berdiri sendirian. Ayat itu selalu ditopang dengan ayat yang lain. Kalau tidak ada, ditopang oleh ahadisin nabawi. Kalau tidak ada, biasanya ditopang oleh asar. Asar itu biasanya ditopang oleh asar yang lain. Kalau tidak ada, ditopang oleh dawuh-dawuh atba'i tabi'in. Kalau tidak ada, ditopang oleh generasi berikutnya sampai para ulama. Itulah kenapa kemudian al-ilmu, al-qiraah wal ilmu sunnatun ya'khuduhal asahir anil akabir. Bahwa Quran, sunnah nabawiyah, semua keilmuan kita itu harus kita ambil dari yang sepuh-sepuh untuk kemudian kita pahami dan kita teruskan kepada generasi berikutnya. Generasi berikutnya. Pun iki, pun diapani pun ya. Lah niku lho. Lho kan berarti kan pun niku. Ya. Pun, Kucing, kucing. Kucing mawon pun ngejak empun lho, Pak. Lah, nggih mboten? Leres mboten? Prinsipnya seperti itu. Artinya betapapun jenengan gak ada putra ditakdirne be Allah Taala, anggitmu jasane jenengan, tidak. Iku kabeh takdir Allah Taala. Jenengan yo ndelalah pas pengen mondokne anak, anake jenengan pas gelem dipondokno. Niku kudu mok syukuri tenan. Syukur iku artine piye? Alhamdulillah, gitu.
Jadi goblok-goblok wong syukur. Amra. Saya sangat bersyukur sekali dengan bacaan alhamdulillah. Apa nih? Syukur itu tidak seperti itu. Syukur itu adalah apa ya? Pengejauhan tahan dari semua nikmat Allah Subhanahu wa taala. Contoh syukur, contohnya syukur diparingi moto sing apik. Delalah motone sehat. Cara mensyukurinya adalah bagaimana menggunakan mata kita untuk melihat hal-hal yang benar-benar diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya delok final Piala Dunia, misalnya ngono. Misale iku misal tok, contoh tok. Sapa roh kuwi pancen diridhoi Allah taala, paham ya? Aku kan yo gak ero, ya. Iki contoh mensyukuri nikmat Allah taala, ya. Duwe sikil sehat waras iso gawe mlaku kanggo mlaku nang panggenan-panggenan sing apik. Duwe lambe iso omong, disyukuri dengan melontarkan kata-kata dan mengucapkan kata-kata yang benar-benar kira-kira tidak membuat Allah taala duka. Iku syukur jenenge, Pak. Duwe anak mok syukuri, mok didik sak apik-apike utawa mok pondokne sak mantep-mantepe. Iku jenenge syukur. Alhamdulillah kuwi jenenge tahmid blok. Lho nggih mboten? Lengki betul. Bisa dipahami ini nggih. Wa kadzalika ngeten iki. Panjenengan sebagai khudama'il ma'had misalnya kados Romo Kiai Maskur dan semua punokawannya dan semua pembantu yang ada di sini. Loh, kula mboten cocok kalih bahasa-bahasa misalnya kaya MC bal-balan lho. Apa misalnya sahibul ma'had ndak ada. Sahibul ma'had itu ya mungkin hanya sekedar tulisan monggo. Tapi prakteknya pondok ini jelas pondok umat. Pondok Ponsateng dulu lahir tahun 1924. Saat itu rame-rame penjajah londo cik bercokol teng bumi Indonesia. ندفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلج والمحن والفتن وسوء الفتن ما ظهر وبطن من بلدنا هذا إندونيسيا خاصة. Kiai Maskur di sini dan keluarganya, Kiai Maskur dan beberapa pembantunya itu semuanya adalah khudama'il ma'had. Beliau adalah bagian daripada khadim ma'had ini, khodamnya ma'had ini, pembantu yang kebetulan delalah kersane ngalah pancen manggone nang kene. Yo ngono kuwi dan itu harus disyukuri dengan sebaik-baiknya. Artinya apa? Memaksimalkan semua potensi yang ada ini untuk kemudian benar-benar cara bahasane wau mulai dari tempat pendidikanan sampai dari pondok-pondokan sampai pada akhirnya menjadi tempat yang mampu menelurkan, melahirkan bukan hanya orang-orangan tapi wong tenan. Lho nggih, lho awake dhewe kabeh ini duduk menungso lho, Pak. Aja mau anggap awake dhewe iki menungso, gak awake dhewe iku wis ya sapi bloko lho. Mergo ternyata dadi menungso ki angel. Benar-benar manusia itu sulit. Kita ini jangan sok-sokan ngomongkan HAM. Hak asasi manusia, karena tidak semua dari kita itu sudah layak disebut manusia. Manin nas al ulama. Manusia itu siapa? Al ulama. Sama nurung pate ulama, ora usah sok-sokan ngaku menungso biasa-biasa ae, enggak usah. Loh, wah padha-padha menungsane, padha-padha makan segone. Sing ngomong sama menungso lah awakmu dhewe. Menungso itu harus terakui bahwa ini adalah orang yang alim ilmiah, wis alim ilmiah. Makanya bolo-bolo adik-adik semua sudahlah, pokoknya saya bisa zaman ngaji ya tenan, ngaji ya sing tenan, niatan sing tenan. La yu'tal mar'u illa ala qadri niyatihi. Hari ini yang perlu sampean bangun adalah himmah sampean, cita-cita sampean. Karena masing-masing dari kita tidak akan pernah diberi sesuatu oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali sesuai kadar kemauan dan harapannya. Makanya jenengan kabeh masya saiki cilik-cilik, masya saiki misalnya jek sekolah, sampean kudu duwe cita-cita yang gede. Aku kudu iso kaya Kiai Maskur. Nek Kiai Maskur kaya ngono kisah hidupnya dengan segala perjuangannya, aku kudu iso.
Aku kudu iso ngungkuli kuwi. Karena bagi orang tua, bagi seorang guru tidak ada yang lebih membanggakan daripada kalah hebat daripada anaknya ataupun muridnya. Guru itu mesti ngono kuwi. Guru itu mesti ngono kuwi. Sampeyan tahu krungu enek jenenge Imam Bukhari. Imam Bukhari muridnya sapa? Muridnya sapa? Wah, akeh gurune ewon, anggere kolah hadasana kabeh gurune. Tapi sampean gak patek kenal to? Gak patek kenal to sampean? Sama tahu krungu Imam Syafi'i? Imam Syafi'i ngajine nang sapa? Oke, Imam Malik. Lintune, mergo padha-padha madzhabil arba'ah, padha-padha ashabil madzhab. Ayo sing rodok liyane misale. Imam Nafi, kathah. Lah ini. Tapi seringkali murid itu memang lebih populer daripada gurunya, dan guru tidak pernah tidak bangga akan itu semua. Guru wong tua loh Pak. Guru wong tua, aba hukum itu salas. Man waladak man zawajaka bintah wa man allamaka ilman walau harfan wahida. Wong tua iku ana telu. Iki bocah-bocah santri-santri kudu ngerti tenan. Wong tuamu iku ana telu. Bapakmu nyebabe kowe brojol nang donya iki. Ya bapakmu iki bojone mbokmu lho. Ya kuwi, mari ku man zawajaka bintah, wong tuwa sing bakale ngepek kowe mantu iku lek enek. Ya. Artinya yo dilalah lepas payu kowe. Utawa man allamaka ilman walau harfan wahida, atau orang yang mengajari kalian walaupun hanya sekedar satu harf, bahkan wa huwa afdaluhum. Dan guru adalah yang paling istimewa di antara orang tua yang kita miliki. Lho nggih saestu niku. Lha Kanjeng Nabi tegas ngene, man allama abdan ayatam min kitabillah fa huwa maulah. Wong sing tau dadi gurune awake dhewe, mek sak ayat tok iku wis nyebabi awake dhewe dadi budake. Sudah layak membuat kita menjadi hambanya, menjadi budaknya. La yambaghi lahu ayyakhdhulah wa la yasta'sira alaih. Tidak layak kita tidak menghormatinya semaksimal mungkin. Tidak layak seorang santri kemudian meninggalkan matur-matur, merasa mandiri, merasa sudah mampu berdiri sendiri tanpa gurunya. Ya ini sudah berani untuk meninggalkan gurunya. Ini murid goblok gitu kan. Paham ora? Bahkan Kanjeng Nabi mengancam faman fasoma dzalik faqat wa man fa'ala dzalik faqad fasoma urwatan min ural Islam. Kok ana santri ku mau wani ninggal gurune, ku mau wani gak ngurmati gurune, ku mau wani khianat mbek gurune, faqad fasoma urwatan min ural Islam, maka dia urat kesantriannya sudah mulai terputus. Makanya wis to, kowe saiki ngaji ya sik. Sampeyan ora usah khawatir. Wis to, kowe masa depanmu kowe ngajimu tenanan. Kowe dadi santri tenan. Kowe ora usah khawatir. Wong Imam Syafi'i tegas. Kullul ulum siwal Qur'ani mushhilatun illal hadisa wal fiqha fid din. Semua ilmu kecuali ilmu Al-Qur'an, hadis, fikih itu semuanya ya daripada orang ngono tok. Al-ulum itu maka nafihi qala haddasana wa ma dzalika waswasus syayatin. Jenenge ilmu itu adalah apa yang kita terima dari guru kita, dan guru kita terima dari gurunya diterima dari guru sebelumnya sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kudu ngono kuwi, Mak De. Gak iso woro-woro angger-anggerane. Kula niku ngalim dadak gundulmu cepot. Gak iso. Makanya jenengan-jenengan sing hati-hati golek pondok pesantren. Niki terakhir nih, kula mun mulai kesel, kayak niki mau mulai sore. Terus saestu kula niku wong kula mriki lho niate namung badhe sowan tok, mantun sowan sesuai kali perjanjian kula silaturahim, mantun niku terus mantu. Kula mboten ngerti lek mriki enten jenengan-jenengan kayak nyapo rene iki lho nyapo aku misale. Oh, aku muskil tenan jenengan-jenengan. Tenan nggih. Pokoke kak jaluk bolo-bolo ngaji sing tenan sing mantep tenan. Ora usah temang-temoleh, ora usah ragu aku kudu piye. Wah, sta, pokoke kowe ngalim tenan. Apa sing saiki diduweni wong-wong sing gagah-gagah kuwi, itu semuanya akan mudah kamu dapatkan. Ora usah khawatir. Lah wong semua hal yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu akan diberikan kepada orang yang benar-benar serius dalam mengaji dan serius mengamalkan apa yang ia kaji. Apa meneh terima barang donya, Pak? Apa meneh terima barang donya? Kak,
Ora mungkin kangelan. Saestu niku. Kula niku lho Pak. Saestu niku mimbabi takabur nggih. Ora kok mimbabi tahadus bi nikmah, wa amma bi nikmati rabbika fahadis iki gak, tapi mimbabi takabur. Lho saestu niki. Saestu niki. Kula niku nyawang dulur kula niki, Gus Wahim niki. Mau dawuh, aku ate umroh, badhe umroh beliaunya. Ya pengen to kula kan. Oh, umroh ya. Padahal kula nembe umroh. Wah, aku kok ditinggal aku. Lho ngoten niku, cik durung mandek kok ngomong. Fuad iki lho. Bisiki kula, jenengan ngrasakaken umroh Gus. Ora usah khawatir kowe. Paham ora? Wong arep dolan ning ndi ae, kowe mesti iso, pokoke ngaji yo sik. Kula niku lagi hobi-hobine dolanan Vespa. Lagi seneng-senenge dolanan Vespa. Terus dikei helm ngambil bolo-bolo. Kak kon tulisi sing gedhi. Ngaji yo dhisik, lek mek Vespa teko dhewe lho. Halo, lho saestu. Oh mantep kula, mantep tenan kula. Kula ngoten niku mboten guyon kula. Artine kula mantep tenan. Lah mek terima barang donya apa-apaan. Barang sing dijanjekne Allah tuh Allah taala iku mesti dikekno ambek wong sing ngaji kok. Apa meneh terima barang donya? Apa-apaan. Kok ana wong ngaji nista? Oh, gak mungkin. La alima mamkud cara jurumiyah. Nggih mboten. Wong kan yen dawuh nek mriki enten pelajaran jurumiyah. Jurumiyah tegas la alima mamkud. Ora ana wong alim adoh saka rahmati Allah taala. Nek sampai adoh ora ngalim kuwi berarti. Cara ngalim berarti ora patek amil. Loh, pokoke kowe ora bakal ngalim ora dadi santri. Gak enek ceritane wong alim gak santri gak enek. La takunu aliman hatta takuna muta'allima wa la takunu aliman hatta ta'mala bi ilmik. Kowe sing iso dadekne kowe wong alim mek dadi santri to. Pokoke jenengan pengen dadi duwe anak kok sukses, pengen duwe anak kok ngalim tenan, kudu mok santrekne. Ora iso mok sekolahne utawa mok piyekne utawa mok debne komputer diulang Al-Mukarram Google, gak iso. Gak iso. Karena kita butuh uswah, butuh sunnah. Kayak orang aturaken lho. Al-qiraah wal ilmu sunnatun ya'khudhuhal asahir anil akabir. Karena keilmuan ini harus benar-benar diresapi, dipahami, dilihat, didengarkan oleh yang kecil dari yang sepuh-sepuh. Artinya dari wong goblok-goblok koyok kula panjenengan saking para masyayikh kita. Harus seperti itu. Ndak bisa hanya sekedar baca. Karena al-ahwal itu sendiri, al-aqwal itu sendiri. Makanya al-jumud alal mangkulat abadan dolalun fiddin. Hanya sekedar membaca teks saja, hanya sekedar membaca Quran saja, membaca hadis saja tanpa pengarahan seorang guru, itu semuanya membahayakan. Al-Imam Asy-Syafi'i tegas mengatakan, man akhadzal hadis bila isnad, niku koyok wong belajar hadis tanpa guru, niku koyok kahati bilailin yahmilu huzmata hatab wa fihi af'a wa huwa la yadri. Wong belajar Quran, belajar hadis tanpa guru iku persis koyok wong mikul kayu padahal nang jerone ana ulone tapi dhek gak sadar. Jerone ana ulone siap nyatek, siap nyakot, siap brakot. Makanya mugi-mugi guru-guru kula panjenengan sedaya dipun paringi panjang yuswa. Mugi-mugi dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi pondok niki estu-estu saged lestari, saged berkah, lan muga-muga kabeh bocah-bocah sing ngaji nang kene estu-estu mendapatkan ilmu sing manfaat barokah. Ngoten para rawuh sedaya ngapunten ing agung akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ij'al ya Allah hadzal ma'hadan nafi'an amiran ma'muran barikan mubarakan nafidhan mustamirran min yawmin hadha ila yaumil qiyamah waj'al ahlahu ya Allah minal ulama'il amilin minal awliya'il arifin al-mustaqim al-mustahidin
ارزقنا وإياهم علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا نافعا ودعاء مجابا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا يسر لنا ولا تعسر علينا تمم بخير يا ميسر كل عسير يسر مرادنا بفضلك الواسع اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فأنت إن شئت جعلت حزنا سهلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفقي أهلنا وقرباتي لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وزكي كل حلالا دائما وأخلا أخيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر نحظى بالخير ونكفى